Tetapi teh iso anu blorot. Lah yo mbo yo pas sholat yo ceblok. Ya ngono ndak terus ngene ya Allah, bareng kami tarik iki ceblok. apa ta? Penemu menang ae lho. Arep biar ndi? Oke bos, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang. Selamat datang. Kak ndi? Kita mau sepil ban barunya Rio bos. Ban barunya Rio katanya sudah datang. Itu kode kapan? Ban. Kok dingi ta? Kode ini hasil iter bos. Berak karo ibu-ibu kepet ta. Oh iya. Masamu. Jadi kamu berak-berak kemarin membuahkan hasil. Mantap. Mantap. Terima kasih untuk. Ayo ki masa mantan gamblok. Aja gamblok. Bu, dengi ki piye? Bakal kayak rugi apa bati to? Ya alhamdulillah bati wong barang sing tuku wis senggreng nyira tuku ya kon tuku. Oh, belum buah bati. Apa wani we? Kon ngepasno wong tuku, apa wani we? Lah dirawani teko mbakmu itu. Lah kok ngren untukku takon ngepasno. Susah langsung Paling lho. Lho. Gak disuk paling lho. Aku gak disuk. Jadi apa ngono? No, bakal ngono. Bakal mau njaluki apa ngono sing katuku ku lho ya geleme mas. Tapi ya ta bakal kaya ngene. Lho. Gelem. Bos. Pokoke wong ngusung pasar iku dawet. Loro tak kayak telu. Kan ben pas ben. Tapi ngepas no. Oh, ternyata ternyata bati bos. Masih untung. Gak mate. Gak rugi lho yo. Tapi nek misal kowe tak kon bakal lagi nang tombong lho gelem ora ta? Engko tambon dhewe aku kowe Dika. Itu nek jasa yo. Iki awake bareng ngalor, engko ana sing joso nek Awal bukan idr tak kon tak sek to. Ayo lho. Wong gak belanja paksa. Besok kanggo sore. Kanggo besok ngono. sesuk yo anu gas jalan to. Jadi kon blonjo nae. Wis belanja diparani gak? Masa. Ndak belanja nih? Ngene, kok ndak belanja nih. Iya ta. Omong nek anu lo malah dipaksa gitu to. Ben nang payu kudu ngono. Oh iya. Payu wong nek gak. Kakon ki pokoke 1.000 jalu apa? Ayo. Ayo. Bos. Aku mah delok bane Rio kaya apa modelnya nek bane. Ya, ben. Oke, bos. Ban tahu, bos. Mantap kali. Nanti motormu. Ayo to. Ting. Omong kamu. Ketok sama. Oke kan. Bos. Oh, kira dandan. Yo, dadane kan. Iya. Iya. Oke, patok ya. Yo. Oke, bos. Oke. Oh iya, arep nang digawe. Ala lagi tak idoni lu.
Deden. Ada apa radio? Pat. Terus toh. Ora tahun ini kok. Sudah kena tahun itu nan. Iklan. Gitu kan gini. Lampu oma kuat mana aja? Layak, wajib. Kira Bro. Buka ora tadi. Buka toh. Mau buka ora. Rokok ya? Terima kasih. Loh, kok sembuh ya toh? Ya iya. Mbak Jogja. Siapa nih? Heeh. Ya nak orang kalau taek gitu Mbak. Terima kasih embu. Yes. Kan gua pasang bisa. Pas lagi motorin di toh. Ada kemarin gitu. Baru kan. Pak Nerio, iki biyen sing tukang apa iki? Tukang imam iki sampai sarungnya ceblok. Sip. Kowe percaya kan nek kang yen itu imam sarungnya mbak ceblok? Ya ora percaya ta. Tekan dhewe. Emah ini. Memang to. Sah, kira jangan nyepil ban kira. Aku suka aku. Harus suka tuh. Gue lagi dudet. Ya apa tau kabeh itu yang ora dipasang kok amoh malah. Iki deloke tok wis jemur dibuka. Amos. Kowe dibuka kabeh engko malah amoh engko urung anu medhot. Panas. Iya. Teman ora toh. Diomongi yo. Enak Mas. Wis bos iki matur suwun untuk Mbak Jogja, Mbak Jogja Barokah. Iki Amin. hasil Rio berjualan iki buahkan hasil. Nah, Diomongin ya. diomong yo. Kengkepet Mas. Nggih. Begini. Apa pesen ning ya? Kena kopi pernah. Kopi perah. Ngepreng ya? Salah. Tadi ngepreng. Tidak banyak. Iki Subian anu kang Yandi itu kang imam. Kang imam. Kowe pas flore piye kan? Piye yang bingung ta kok? Ora ngene terus pikiranmu Pikirannya ya wis mulah malah ya, wis terus gugup wong ora sampe biyane ya. iya ta Pak, gak percaya mau tamu. Nek Pak Nerio iki dia tukang imam. Wong tukang imam jadi imam sampai sarungnya blara. Tapi kayak Ora sama. usah langgar ribet lho, Kak. Cepo wonge ra gugup. Tetapi teh iso anu blorot. Lah yo mbo yo pas salat yo keceblok. Ya ngono enggak terus Terus ngene ya Allah, bareng kami dari iki ceblok. Wong sak langgar yo reneng Kak sing salat iki reneng. Keles ya tangan. Guyu. Yo nggo cekakak kabeh. Setelah biar kan lucu-lucu. Dene gak iso salat. Gak sido sholat tau ngomong imame. Terus kan mau sapa ngomong sana wong guyu. Masane wong keles setan kabeh. Tapi langgar iki jan kan. Ya ngene dhisik. Langgar di loji. Kowe gumruh kan langgar iki. Wis ora. Cieling aku tapi. Apa? Nanti ngaji wi. Masa jelek. Cek. Biane ning kono iki bocah nakal-nakal, padahal sholat ning motor, pas sholat ana sing motor numpak ning kerdu, ana sing ditekek ning cemplungno ning tempat sampah nggih rumahan kan biyen tempat sampah nggih rumahan jero ngono kok. Heeh. Heeh. Jadi oke kan, kan. Ini ka Sing gawe perawan. Kalimantan ya. sholat sholat kowe grup do imame secara ibadah. Ini nek dia yang mosok ngono tak. Pengen langsung. Wah. Sampai jelas. Langsung puru. Ngomongan itu. Dia ngasu lho kan Kak, amis mangan lho mo. Kira wae iki ndok, Bandeng. bandeng. Nek dipakani. Iki jangan enggak tok ae. Jangan. Pintar pas. Kok gaplek moh ya? Masa Moh. Moh. Iya, asu terus. Kalau yang mungkin enggak Kak, ora tarik. diganti 14 ini. Ora kita moh.
Bar pisan. Ya Blitar deh. Blitar, aslinya Blitar. Tapi kendel. Iya. Nek ndelok bocahan iki gak wedi kena eri lho maksudnya. Iya. Turunane Drabang. Iya, turunane Drabang. Kendel nek di kan kondel. Pol. Banyu seluluk nih. Kan adol kae. Jadi mereka kan harus tak golekno Jol. ijolan sing Yo kae to. mainan lah, maksudnya wis iso ngambet lho. Iya. Wis suwi lho kan setahun. Oh, peno sing saiki yo omahane nek kan lawae golek lawo. Heeh. Karena yo Dek. Tapi teri apa gelem? Oh nenek gule. Iya mana. Tenan ya. Gule Iku nek gandu ae ta paling Woi waduh sini Gule. mangan. nek pengen gule. Nek pengen delok asu, dirasik kan awake iki lewat celeng. Tak kowe lho awake. Aku kuru kok. Ini gurih. Wah, apa tuh yang bukan gurih? Nek kan jita. Ada orang gurih. Oh, aku enggak mau. Gambar rantai ya tiba yo. Oh, malah tak ingkel-ingkel rengko. Ini nih. Ngomong. Ini model. Kupingnya kuping. Model yang ngono kuwi. Nana wong Awak memen. ngaruh wong. Suara kok entek-entekno. Wes, Icek biasa kan. bos. Dah banyak lagi. Nah, ndok kene. Ndok apa? Ndok iki. Nyurung gede ya. Tapi raine kok jerabang, delok Persis jerabang. Oke, bos. Jadi sampai ngerti armada dari pagi. Awak Halah. Aku deket lo. tak kira gak Melayu iki. Asu ora sama Melayu, asu yang warmu yo padha iso. Yo ngono wis ra urung anu. Wes iki gak mbok sih, Bro. Yo, ya sing ngono wit. Kok cici ya raine delok Kok cici. Persis cici. Mana ya, Jon? Mana ya, cuma tengok. Ya, bos, persis cici. Padha mek imbang iki. Maraya anak arjungane. Oke. Kita anjelo dilus-lus ini, tapi nek dilus ngeten. Gak pola enak. Heeh. Sedikit enggak aku delok Banerio. Lah, ape diambung klo. Delok Banerio wi ternyata Ma. piye yo? Ban ki piye? Seneng. Bener. Wah, demen jere. Oke, jadi ngono, Bos. Nek sampe ngerti Mario kene iki dalane iki nyopet kok ngono lho dalane. Montore kudu kenceng tok, ora iso menggok ngene gak iso. Kudu kenceng. Ayo Kang, Oke, iki kamera tok ini. ini ki Kang anu. Kang Songo. Buntu ya. Buntu. Kang buntu kosok Kang. Oke, jadi ngono. Pokoknya terima kasih yang sudah menonton videoku. Pokoknya ikuti terus video-video berikutnya. Salam sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.